Prabu. Wonten dawuh punapa, Prabu? Mungkin sampean weruh undang-undang siapa manusiane kang menghancurkan nama baik raja, hukuman mati kang tuniba marang sapa bae. Nggih. Sesuai tegake keadilan ing pemerintahan ora pandang bulu, senajan iku perwira tertinggi, senajan iku prajurit, namun hukum melanggar ning aturan, hukuman mati kang tuniba. Mula semono Adipati Kumbangsan ditangkap, diadili bunuh mati. Well, tangkep sesuai kor apa sing diperbuat. Apa-apaan gini? Iya benar ya Allah. Prajurit, abdi keraton tangkap. Ngaung unining singa tua aja dianggap masih berperan lebih ning pemerintahan. Tonton tangi tangkap Purwawijaya, tangkap Gusti Prabu, Abi kabur bi, kabur. tangkap boy, tangkap. Rasakan pembalasan. Rupa-rupanya Sirawis menyusun kekuatan Kumbangsan. Banyu susu dibayar kelawan banyu tuba. Kebaikan kula di hadapan sampean sing langka artine Kumbangsan. Singa ompong wis aja kakek domong dianjingaken ning penjara bawah tanah. Rakyat aja sampai weruh, wong sejen aja sampai ngerungu, jeblosakan di penjara. Ibu dari Masuk dalam penjara. laka penghalang Kang Mas Pati. Hubungan kita karo sampean. Sekian sampean ke aja enak masih dua tugas Kang Mas. Lebagian sing penting pemerintahan dikuasai, alur sing bakal ngerongrong dirajeng sesuai karo amanat perintah sing Gusti Prabu Purwawisesa. Ya. Anak lanang sing dititipaken bakal dijemput paksa, dihadirakan diangkat sebagai putra mahkota. Aja sampai terjadi. Susuban Iya. gonesun melangkah lebih maju. Aja sampai terjadi sampean dingin si tekaning karena tuli pateni calon putra mahkota kuwenku. Dangdan sing ayu, Kita nak di. kuburan sing mentol, Kita nak di. meneng ning ngarep omah nunggu setekane Kang Mas. Oh konon. Ya wis, terus kagak mangkat Kang Mas Pati. Aja sampai terlambat bukat ke soren. Kok apa bengi bahaya? Ya. Ya. Tua-tua kakakin gaya semoga berhasil Kang Mas Pati. Ngiling-ngiling mangkene eling roming kangge bumi kok si palapas tapong tetep no mimiti orang gas ngedakan janji kembang terus kayas ulis anom bawa
sisicang dadi saksi kuring sun babaja ajar hurang ularet arasubah margi pasili baheula pangrempet diganti hujan cerita panutan tangkai anjan geus ikhlas ninggalkan jakti kasih silih ganti kabaros kayas pangalipur hati gumelarening alam lahir nyen kula kudu sepikir panasening kikir beli nyusul kelawan panasening pikir sesuai kelawan pikiran isun Nyai Sekar Puri waktu saat saiki kang lagi duweni pikiran bingung sing ora ketemu kelawan tuntun kang lebih gaul bunda lebih gaul sing duwe putu loro sing eman sayang apa sing mantek kanggo pikiran bingung kelawan dirine isun Nyai Sekar Puri iwal kejabah mikirin nasib jaring basane lawas rumah tangga kelawan Rakapati inggit kanaya ora dupai keturunan ya Allah Gusti nagan-nagan nanging batin aolis bawa tetep barengan tapi Gusti Allah luwih adil kelawan isun Sekar Puri senajana perkawinane ora dupai keturunan tapi waktu kian Nyai Puri kelawan Kak Mas inggit kanaya dupai kepercayaan kongkon mong-mongi bocah ya Allah seneng bunga atine isun Nyai Sekar Puri takdir kang ramah karena dipukir bunda lebih gaul senajana dudu darah daging senajana dudu metu sing rahime isun Sekar Puri tapi Nyai Sekar Puri sayang pisan kelawan jabang bayiku tak openi tak urusi dilawani bocah sampai tekan gede ya Allah jaring basane gede gunung masih gede atine Nyai Sekar Puri tapi yang terbaik dadi pilihan ngurusi kacung Surya Kencana memang bener ake suka dukana tapi wis dadi tuntutan kewajibannya isun Nyai Sekar Puri
segala kasih sayangnya Nyai Sekar Puri tak curahaken kabeh. Kaya-kayane Nyai Sekar Puri mong bisa selawase karo Kajung Surya Kencana. Nanging batin kulane anggar kelingan sisi tangi dadi saksi. Bakawis kelingan kalau waktu bengen anane peperangane Salakapura kelawan Banjaran gawe ngenes ning batin, tapi mungkin wis takdirek yen Sekar Puri dedalane kongkon duweni keturunan atau duweni mong-mongan. Tapi nyen dipikir-pikir kaya-kayane rasa senenge isun Sekar Puri lakatungtunge lawas rumah tangga kelawan Kang Mas Inggit kanaya jaring basane sing tak jaluk wong lanang aja nganti sipate ugal-ugalan. Kenana titipan kode ingin sedelat dibaca saking Mama RT Simin minangka sing duwe megu cilik senggol khusus kanggo mimitati nyiageng tugu wong paling sayang. Ora ketinggalan karo Mama Haji Badawina Keding minangka sing duwe karang tengah minangka anake Bapak RT Simin. Matur kesuwun. Wabil khususnya kanggo majikan Bapak Saroji bareng Ibu Ila sing duwe hajat. Terus ora kelalen kanggo Ayah Denok Bundai Denok sing duwe 925, Mimi Kuwu Haji Carini sing duwe nok cinse, Kang Lebe Gaul Bunda Lebe Gaul, kanggo Yayang Suma, Ayah Nijam sareng Kacung Nijame Keding. Terus Mame Sopi, Mimi Elis sedulur sing Cipedang Kanem. Sing paling sayang siapa jenang? Calon tuan rumah. Siapa je? Ramanto Rias. Ramanto Rias sing duwe Cigarugak sareng Mas Heruna Keding sing ananing Korea. Kanggo Bunda Rio sedulur dewe, Mama Titis, Bunda Lulu, terus Mimi Rendra nok Ida sing duwe Dubai, Mama RT Simi, Bunda Rio di Paidalan. Lamun arep rumah tangga bebeneran aja nganti awan bengi keluyuran. Balik esuk Bapak Saroji cangkeme mampu inungan, alesane diajak batur meleka majikan di Paidalan Bapak Saroji Ibu Ila.
pegat bisa sampai wis entok talake pulang rima pegat wis tekan kudune balen mani angker kaya sing dingin mas nur sayang tetep baik gawe nyiksaning batin Bapak Saroji Ibu Ila sing dehajat Ayah Denok Bunda Denok wong sing paling eman dewe kanggo mimi kuwu haji carini kanggo Mama Lulu Kang Arif sing duwe Cirebon Girang Mama Lulu Mama Lulu Mama RT Simi lara ati pengen sih bunuh diri Mama RT Simi priwen keturunan sing ditinggal kari Mama RT Simi mimitati wong mekut cilik wong tugule mimitati ora sanggup nyangganin penderitaan dalam sampean Mama Rio selalu ugal-ugalan coba kang maringi nunge lan ugal-ugalane Mama Rio inget aja nganti awan bengi keluyuran Mama Rio balen maning angger kaya sing dingin Mama Rio sayang tetep bae gawe nyiksaning badan Mama Rio Mama Rio Mama Rio Mama Rio terus sayang Mama Rio mani Mama Rio Mama Rio Mama Rio sayang Mama Rio sedulur dewek sing nembe ketemu Mama Rio terus Mama Rio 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 Mama RT Simin wong mabecik lara ati pengen sih bunuh diri kacung Rio sing duwe bali priwen keturunan sing ditinggal kali Mama RT Simin wong megu cilik mimitati nyageng tugulea Mama RT Simin Mama RT Simin ora sanggup nyangganin penderitaan Bunda Rio dalam sampean selalu ugal-ugalan coba kang maringi nunge Bunda Rio lan ugalane Papa Rio inget ning turunan bocah kang wis gede-gede Mama RT Simin lamun arep rumah tangga bebeneran Mama Rio sayang aja nganti awan bengi keluyuran Papa Rio balik esuk Papa Rio cangkeme mampu inungan Papa Rio alesane diajak batur melekan Papa Rio
Bapak RT Simin sing megut cilik, Bapak RT Simin Mimi tadi pegat pisan sampai wis entok talake Papa Rio bulan ritma pegat wis tegang kudune Papa Rio sayang walen maning Papa Rio angger wayuan maning tetep gawe nyiksaning batin Papa Rio matur kesuwun senang Rione keding sing duwe Bali matur kesuwun siji bae amber ceritane peragat. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci jareng basane dilali-lali angger batin ora bisa lali najan dilelipur angger batin ora bisa kelipur pikiran sing lagi ora karuan kelawan Nyai Sekar Puri kaya selalu ganjel ning ati Bune ya Allah bapane lagi apa glendeng badhe kan bahaya ampura ya bapane beli werumaning ya jare deak mah lagi pikiran pusing ini bapane pusing rasane dadung tilawa wangsul iya ya kayaknya digeser dingin menek mixer amangka takdir beli bisa kulane beli bisa dipungki kadar beli bisa dipungpan wis condong tekane waktu tulis waris bagja diri ketulis kagawan janji ada tadi gawa mega sing ditembangi bunda lebih gaul sareng kang hormati kang lebih gaul sing dia putu loro sareng mama RT Simin wong megut cilik wong saking megut cilik pinangkane mama RT sing mengen ora bakal diselawase gane Pak Anggang nanging batin Papa Marsai kula newati tetep barengan bae bos Korea wong saking Cipira Blanco sareng Om Ridho Salone kedik minangkane wong Amburulo Sari dewek Mas Udin nok iput kedik wong kedona masih ponakan Mama Dela Ngaji Rusti orang di salawase ayah Denok Bunda Denok sing 2925 sarang Mimi Nok Cincang Mimi Kubu hajat cari ni dewek wong Taman Sari sarang mamaku Haji Oja Kedik aja lali masalah
sedurunge jaluk ampura Nyai Sekar Puri pokat selawase rumah tangga kelawan sampean gawe salah lan gawe tatu ati ning sampean maklum jare kasing aran manusa panggonane lali luput salah lan dosa sepisan maning jaluk ampura ya Bapak. Rayi Sekarsari Kaula bagja-bagja ningsun anggonen duweni keluarga kelawan apa sing dadi kewajibane ngerti kelawan angga unggulan sabasita karo wong lanang rasanya kakang bangga lan sebaliknya buk menawa kakang salah ngomong bokat sewaktu-waktu kadang-kadang rasa kakang iki bangga lan bagja anggone ketitipan bocah pirang taun ingsun umah karo sira sing saengga kiyen tumbuh dewasa senajan ingsun jerih payah kanggone luru ekonomi gedeni bocah karo sira wong loro ki ya kaya-kayane senajan dudu anak dewek kaya-kaya ning ati ki ya kaya ora disia-siakan duwe bocah pada bapaknya senajana perasaannya kula Nyai Sekar Puri kan pada rasa sayang apot pisan mane wong anak-anak teganing warase banget ora teganing narane Mama RT Simin minangkane wong megu cilik ngaturaken kulane matur kasumudi dihormati Mama RT Simin jaring basane senajana dudu darah daging tapi wis tak anggap lahir kelawan batin ya iya lamun kelingan rentetan peristiwa nalika semana terjadi keributan peperangan ya Bapak lamun jeung ora isun sing nyelametaken ya mampu bocah mampu mati bu La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. ya Allah Melayu ning sejerone keraton wali kedungsuk-dungsuk. Jare dhewek mah kita kepengen luru dalan yang urip. Tuli arep mendi kita kuya. Iya siranang aduh la ilaha illallah sekala melu ya kaya kene lelakone ya. Ibune denengen ki kuana uang mancing terus. wadon Lagi ngramjang dewek bae, lagi apa kulo? aja-aja demenane Dika ya kono Wangker sira ngono kaya kono. yari kuwen ana wong wadon nyusul bari turun tangis kayane manjaluk tanggung jawab sampean bapak kono Wah mangsa iya kak. iba pada kuake lewane temen sampean kuwis tua aja main wadon bae si bapane cukup lagi nom sampean ku aja gila-gila temen kak uripku takdir kang ora kena dipongkir kadar kang bisa dipompa wis cunduk tekane watone wis ninggang tekane mangsa tulis waris sama are bagja direk ketulis makolane kagawa janji Wadon ora. mayung sore padang esuk katon bae